Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Tasbiku anwarul hukama aqwalahum. Tasbiku dingini apa anwarul hukama pira-pira nure wong kang wicaksana. Wa hum utai hukama iku al-arifuna pira-pira wong kang makrifat billahi ta'ala ing Allah ta'ala. Al-alimun kang pira-pira ngawruhi bihi ing Allah. Dingini aqwalahum ing pira-pira pengucape hukama. Wa anwaruhum utawi pira-pira nure hukama iku anwaru ma'rifatihim pira-pira nure ma'rifati hukama. Wa ya utawi anwaru ma'rifah anwaruhum iku quwwatu yaqinihim kuwate yakine hukama bi annal umura kelawan sak temene pira-pira sekabehe perkara kullahaya sekabehe umur iku biadillah tetep ana ing dalem ngersane Allah taala. La syarika ora ana kang nyekutoni lahu iku maujud lahu ketuwe Allah fiha ing dalam umur. Wa idza aradu mongko ing dalem nalikane ngarepake hukama irsyada ibadillahi ing nuduhake pira-pira kaulane Allah. Wa nasihatahum lan mituturi ing ibadillah biiznin kelawan izin minallahi ta'ala tawajjahu mongko padha madhep hukama ilallah wal tajaulan padha ngungsi hukama ilahi ing Allah bi ayyatawalla ing dalam yen to arep nandangi arep masrahake ing dalam arep yen to masrahake sapa Allah lahum maring hukama amra qulubi ibadi ing perkarane pira-pira atine pira-pira kawane Allah. Biayaj ala klan yen to ndadekake Allah fiha ing dalam kulub ahliyatan ing ahli wastidadan lan cecawis likobuli maring nampa barang yari tukang temeka apa ma'aleha ing atase kulub aleha ing atase kulub ayakhruju mongko metu ming kulubihim saking pira-pira atine hukama. Niki mangrujuke hukama. Mbok bilih kula mbiyen ngrujuke ning ngene ibad niki saniki hukama. Khina idzin ing dalem nalikane yatawalla lahum amra qulubi ibadi apa nurun nur sing metu apa nurun nasyun kang cukul min nuri sarairihim saking nure pira-pira sire hukama yasilu kang bisa tumeka apa nuru sarairihim ilatul qulub maring mengkono pira-pira atine kawula. Fa haitsu sara mongko ing dalem sekirane dadi apa tanwiru padang nur ayin nuru tegese nur aistaqarra tegese tetep nur fi qulubi ibadillah ing dalem pira-pira atine pira-pira kalane Allah alladzina ya wong akeh yuriduna kang padha ngarepake sapa ladin irsyadahum ing nuduhake ibad wa sala mongko tumeka apa takbir ai talaqathu tegese nampa ing takbir apa tilkal qulubu mengkono pira-pira ati bil qabuli kelawan nampa kama tatalaqa kaya nampa apal ardu bumi almaitatu kang mati wa bilal matori ing tetese udan wayan tafiuna pongko padha ngalap manfaat sapa ibad. Nah niki rujuke tengene ibad ninggil niku bidzalika kelan mengkono-kono takbir ataman tifain kelan luwih sempurnane ngalap manfaat. Summa alala nuri gawe ilat sapa Mbah Kyai Musoneb zalika mengkono-mengkono dawuh haitsu sorot tanwir wa salat takbir bikoli kelan dawuh Mbah Kyai Musoneb kullu kalamin utai saben kalam ya bruzu kang metu apa kalam iku alaihi lan iku tetep ing atase kalam alwawu utawi wawune iku lil hal hale lan iku tetep iku lan hale lan iku tetep iku ing atase kalam niku enten khobar loro niku jumlah ini dadi khobar
kullu kalamin alaihi ne dadi khabar muqaddam al wawu iku lil hal wa fi ba'dhin nusah lan iku tetep dalam setengah nusah isqatu wa tenggugurake wawu kiswatul qalbi utawi tutupe atau sandangane utawa kemasane ati alladzi minhu kang tetep saking qalb baraza metu apa kalam baraza metu apa kalam fa idza kana mongko ing dalem nalikane ana apa al qalbu ati iku munawwarun dipadangi iktasa mongko nganggo berpakaian apa al kalamu kalam nuron ing nur pala tamuju mongko ora bisa nglepeh ing kalam apa asma pira-pira pirungu wala tungkiruhu lan ora ingkar ing kalam apa al qulubu pira-pira ati wakiswatu mongko tai kiswai qalb wa ya kiswatu iku zalikan nur mengkono nur wa kalamul hukama utai kalame hukama iku ya bruzu metu apa kalam maksuan haliden sandangi kiswatil anwari lan pira-pira sandangan pira-pira nur kelawan sandangan pira-pira nur watuf tahu mengko dibuka bi kelawan kalamul hukama apa aqfalul qulubi pira-pira gemboke ati wastajibuna lan amprih nyembadani amprih kasembadan sapa hukama linidai habibi maring undangane kekasih hukama wa kalamul mudda'ina utai kalame wong kang ngaku-ngaku iku ya perusu metu apa kalamul mudda'in wa alaihi lan iku tetep ing atase kalam adzul matu tai peteng fala yuntafa'u mengko ora bisa dialap manfaat apa bi kalam atam mantifain kelan wis sempurnane ngalap manfaat ning waqt yuntafa'ulan terkadang dialap manfaat apa bi kalam miyajati hakikati saking arah hakikate kalam wa matmuni hilan kang den simpen kalam lamin jihatika ili ora saking ararai wong kang ngucapake ing kalam innallaha sa'taman Allah iku la yu'ayyidu yakti nguatake Allah hadad dina ing agama birrajulil fajiri lawan lanang kang lacut man utai wong sapa iku uzina diizini sapa lahuman minal arifina saking propro kang makrifat billahi taala fit ta'biri ing dalam nembungake anil haqaiqi saking propro hakikat wa yauti haqaiq iku ulumul wahbi ilmu peparing wal fatilan kebukae ati al makhuzatu sifate ulum kang dialap anillahi taala bila wasitaten kelantan polantaran wa alamatul idzni uta alamate idzin lahu maring man fi dzalika ing dalem mengkono-kono takbir iku taisiru takbiri gampangake takbir ali ngatasé man wa suhulatuhu lan gampange takbir dipaham wa ada mukhtiyajilan ora anane butuhe man fi ilqail ma'arif ing dalem nibake propro makrifat ila kulfatin maring kangelan bal yajidu balik nemu sapa man lisanahu ing lisane man muntalikon ingkang beteh ngucap kanthi gampang waya jitulan nemu man indahu ana ing dalem standinge man baitan ing perkara kang nangekake kang mendorong ila takbiri maring nembungake ngucapake anda saking ma'arif ma'as salamati sartane selamat ma'afa min afatin nutki saking propro panca bahayane ngucap wa alamatu zalika uti alamate mengkono-kono idzin bin nisbati kelan den nisbatake lisamiina maring pira-pira kang padha ngrungokake iku ma barang zakarhu kang nutur Mbah Kiai Musannaf ing mabikolihi kelan den Mbah Kiai Musannaf fuhimat mongko difaham fi masami'il khalqi dalam pira-pirungane makhluk apa ibarate ungkapane tetembungane man walam yaftaqiru mongko ora butuh sapa khalqu ila muawadatin maring baleni wa tikrarin lan bolan baleni wa ja'alul asma'i tendadake pira-pira pirungu didadekno mahalan ing panggonan lil fahmi iku mubalaghatun banget-bangetake wa ila lamun ora ana tujuan mubalaghah wa mahalluha mongko utahe panggonane fahmu hakikatan panggonane fahmu niku rujuke tetep fahmu afham hakikatan wa ya mahal iku alqalbu ati wa juliyat lan dipertelakake bidhamil jim wa tasdidil lam aidu harut tekse pertelo ilaihim maring khalqu apa isyaratu isyara iman wa ya uta isyarah iku altafulih lembut minal ibarat tinimbang sangka ibarat
allati yasta'miluha kang gunakake ing ibarat sapa ahli thariqi ahli thariqah fil akhbari dalam pira-pira kabar minal ulumi fil akhbari dalam pira-pira khabar minal ulumi saking pira-pira ilmu al batiniyati kang basa batin wal haqaiqi lan pira-pira hakikat al irfaniyati kang basa ma'rifat ai fala yahtajuna tekse mongko ora hajat sapa khalqu ora hajat ila itnabin maring dawaake wala iksarin lan ora ngekake bi khilafi ghairil ma'duni klan bidani liyane kang den idini sapa lahu al fi dzalika dalam mengkono-kono ta'bir summa qala bismillahirrahmanirrahim tasbiku anwarul hukama aqwalahum dados pancaran sinar hatinya orang-orang yang makrifat kepada Allah itu mendahului perkataannya. Jadi artinya sebelum beliau-beliau itu ngendiko, sinar makrifatnya itu sudah lebih dulu menjadi dasar dawe niku. Nah, niku kados makalah-makalah niku wong sing ngerti iku akale sing didhisikno atau atine sing didhisikno nuli pengucape sing keri. Nek sing wong bodho-bodho kados awak dhewe niku biasane sing didhisikno ucapane. Sing dibicarakan ucapane ati akale mbok urusan kok piye. Sing penting aku ngomong. Tapi menawi tiang-tiang makrifat niku cahaya makrifatnya dulu yang mendasari ucapan-ucapanipun ingkang keluar dari mulut beliau. Lajeng fa haitsu syarat tanwir wa shalat ta'bir. Sekiranya cahaya itu memancar haitsu syarat tanwir, maka akan sampailah takbir, ungkapan-ungkapan itu, nasihat-nasihat itu akan sampai pada orang yang mendengarkan, orang yang meminta atau butuh nasihat. Nah niku ngaten. Sinten hukama niku? Nggih al-arifuna billah. Wong sing padha makrifat marang Allah, sing padha ngerti Gusti Allah. Tampaknya sagedipun bagi-bagi. Orang alim niku ana loro. Siji al-alim bi ahkamillah, nomor loro al-alim billah. Ana wong sing pinter hukum-hukume Allah, halal haram sapi nunggalane, tapi kurang pate ngerti karo, kurang pate paham karo Gusti Allah. Ana wong sing ora ngerti hukum-hukume Allah syariat, tapi nek karo Allah paham banget. Ngoten niku enten. Suwe-suwe nek diterus-terusna bisa terbagi menjadi dua ini. Nah tiang kalih niki, kelompok kalih niki nek ora akur ora rukun ya masyarakate sing rusak. Dek ngerti Gusti Allah, sifat-sifate, sunah-sunahe Allah. Angkleh-angkleh Gusti Allah, tapi dia tidak ngerti hukum-hukume Gusti Allah. Kurang ngerti, mboten kok mboten ngerti, kurang ngerti hukum-hukum Gusti Allah ngeten niki wonten. Terus orang hakim, hukama niku orang-orang yang makrifat pada Allah, pilih mereka orang-orang itu ngendika nggih dengan atas nama Allah. Bila sedang diam nggih dengan Allah. Bila dia sedang gaib dari dirinya sendiri, dia akan melihat bahwa segala sesuatu itu dari Allah dan menuju kepada Allah. Semanten ugi menawi dia akan mentakbirkan, mengungkapkan sesuatu
niku nur syuhudnya itu lebih dulu, nur makrifatnya itu langkung rumiyin mlebet ten ati sadurunge lesan niku ngucap, sadurunge lesan niku membahasakan, mengungkapkan napa sing wonten lebetipun manah. Dah niki biasa sekedar tahu mawon nek wong sing makrifat niku ngoten niku. Nah, nur mereka itu adalah nur makrifat. Nur makrifat niku isane kekuatan, keyakinan bahwa segala itu ada di tangan Allah. Urusan apapun ndak bisa wae yang bisa ikut campur tangan pada dengan Allah, ndak bisa. Semua yang mengatur Allah. Kita itu hanya sebagai penampakan mawon. Penampakan, bila ada sebab-sebab yang kita lakukan, ya memang itu adalah penampakan dari kehendak Allah ada pada diri kita. Diwujudke kon ngene nuli hasil ngene. Yang penting kekuatan nih, keyakinan tiang-tiang kalau wau niku bahwa semua itu atas kekuasaan Allah, semua itu atas kehendak Allah. Niku yang dirumiyinken wonten manahipun, menawi badhe napa-napa. Bila akan mengendaki sesuatu, memberikan nasihat misalnya, memberikan petunjuk kepada hamba-hamba Allah, minta izin kepada Allah bahwa ini adalah karenamu ya Allah, ini adalah demi melaksanakan tugasmu ya Allah. Lantas piyambakipun menika selalu nyendekno awake nang Gusti Allah. Menawi sampun ngaten, maka ungkapan-ungkapan mereka itu akan bisa sampai kepada manahipun tiang-tiang ingkang dipun aturi pirsa utawi ingkang dipun nasihati. Mula kula eling rumiyin Mbah Kiai kula niku nek nasihati kula aja lali ndongakno marang muridmu. Sak beler-belere muridmu tetep kok dongake, aja jeleh-jeleh ndongake nang murite. Niku wong salwangsul Mbah Kiai sepuh-sepuh pesen kalih kula ngaten. Nah, artinya napa ingkang dipun tampi kalian murid menika sejatosipun nggih atas kehendak Allah. Mula kula nyuwun kali pangeran supaya santriku dikai paham, santriku dikai ngerti. Mula santri kudu didongakno muga-muga santri iku sabar nggone ngaji, muga-muga iso nampa gampang nampa piwulange guru lan muga-muga ilmune manfaat. Niku terus lah nek pun ngaten niku biasane gampang ditampa karo santrine. Piwulange guru niku gampang ditampa. Nah, fahaitsu sarat tanwir, maka sekiranya cahaya hati mereka para hukama niku sudah menyinari, takbir yang disampaikan, takbir ungkapan yang disampaikan kepada orang-orang lain, kepada santri-santrinya misalnya niku akan bisa sampai, akan bisa diterima niku merate fahaitsu sorot tanwir wa salat takbir. Sekirane padange ati iku wis ana, mongko takbir itu akan bisa sampai kepada siapa yang dituju. Nah niku ibarate kaya dene udan sing tumiba ana ing bumi. Kapan iku udan tumiba ning bumi nggih, udan niku bisa dimanfaatake. Bisa dimanfaatake. Nah, dinisbatake diumpamakne udan niku adalah nasihat, takbir, pitutur dari orang-orang yang bijaksana. Tumiba ning bumi atine dadi adem. Sing napa menika sing ahli maksiat ya iso mareni maksiate, sing napa menika leli ya iso kelingan, sing taat kapan krungu semakin tambah taate dhateng Gusti Allah. Kula nek
Kilingan ngeten niki njur kula isin karo awak kula dhewe. Nah aku ki ngaji mendina ora do paham iki apa mergo aku ki ora duwe sinar. Apa ki jenengane? Sing ning jerone ati sing nyebabake gampang diterima karo murid. Apa pancen murite sing beler kula mboten ngerti niku. Kandhani bolak-balik ora nyambung-nyambung nggih. Apa pancen aku ki sing ora duwe makrifat. Sing atiku sing ora dipadangi karo makrifat. Sehingga ngaji bolak-balik ya ana ya ini pancet wae. Upama kelingan ya sedelok tok, seneng-seneng pisan tok. Begitu bubar sangka majelis ya bubar jalan kabeh, ilmune barang bubar. Ya pisanane pengen menyampaikannya niku menyenangkan, menarik. Paham wah. Tetapi hanya sesaat itu saja. Ini tanda kalau yang menyampaikan itu hatinya tidak punya cahaya, tidak didahului oleh anwarul hukama, tidak didahului oleh nurul makrifat. Nah, mula dadi guru niku nggih sejatine niku kangelan. Piye bisane ditampa karo muridé nggih kudu berusaha. Sebab sampean dadi guru wis ora lah muridku paham ra paham nggih piye dadi guru kok ngono. Anane sampean mulang kesel-kesel niku nggih ilmune gen iso ditampa karo murid. Wingi wis tak kandhakno, piye bisane ilmumu ditampa karo murid? Ya kowe kudu disenengi karo muridmu. Nek kok muridmu serik karo kowe, ya ora bakalan ilmumu bisa ditampa. Nah, mulakno murid-murid khususnya wedok-wedok kudu seneng karo aku. Ben apa sing tak sampaike kuwi iso ditampa ngono. Nek serik ora bakalan sampean saged nampa. Apa meneh kadung serik. Kadung serik mbok apika tetep dianggap Allah. Terus ngaten niku. Kullu kalamin yabruzu wa alaihi kiswatul qalbi alladzi minhu baraza. Niku bahasane apik tapi arep gawe basa sing apik ngaten niku malah ora paham dadi. Ungkapan kullu kalamin, setiap ungkapan, setiap kata-kata niku muncul atau berasal dari kemasannya. Kiswat kemasannya hati, kiswatul qalbi alladzi minhu baraza, dari bungkus yang dimana kata-kata itu keluar, bungkus yang ada di dalam hati ini. Apabila hati niku cerah, kata-katanya ya akan terlontar dengan membawa cahaya, dengan membawa sinar, bisa diterima, iso dadi ayeme ati. Nek misale awake dhewe niku maune niku ahli maksiat, begitu kita menerima ungkapan yang keluar dari hati yang bersinar, awake dhewe sadar, Allah subhanallah. Lantas kalam itu, kata-kata itu akan selalu diingat, akan selalu membekas di dalam hati. Niku nuduhake nek metune kata-kata iku sangka cahayane ati. Tapi nek metune kata-kata iku sangka petenge ati iki ya sapa mergo dibarengi karo riya, mergo dibarengi karo takabur, ora ikhlas, niku nggih peteng. Niku nggih ora iso dialap manfaat. Kata-kata niku mboten dialap manfaat. Sampeyan to nek ora percaya, ngandhanana wong tapi sampean rumangsa pinter. Pinter wonge bodho, anggap sampean bodho, sampean nganggep awake sampean pinter, kandhanana wong kuwi ora bakal iso mlebu. Ora bakal iso mlebu sebab nganggone ati sing peteng. Kudune nganggo ati sing longgar, sing padhang. Khususe iki perkara hakikat, perkara tasawuf. Sing dikandhake niki perkara hakikat, perkara tasawuf, nggih. Mboten sabeh ilmu mboten. Mbok sampean arep nantang karo gurune nek ilmune sing kon pelajari niku ilmu-ilmu sing golek dhuwit niku ora apa-apa. Artine ora pengaruh lah niku. Ora, sampean bar kemaki kali gurune iso dadi pinter. Iso dadi duwe pangkat. Niku nek urusan donya, Mbah Kiai ora ngurus masalah donya sing kaya ngono iku. Dadi niki urusane urusan ilmu akhirat, ilmu hakikat. Mula enten tiyang niku alimun bil lisan, bahasane apik.
Walim nek kon ngomong pinter, manteke pinter, tapi atine bodho niku kathah. Mula nggih. Piye memadukan antara akal dan hati. Akal dan hati bisa serasi niku angel. Kadang-kadang akal tok sing maju, atine gak ono. Atine bodho. Sing akeh nggih ucapan sing maju ketok apik, tetapi makna dari ucapan itu tidak betul-betul keluar dari hati. Niku biasanya ulama-ulama hakikah niku nengeri niku gampang mawon. Kapan ana wong aweh pitutur kok wong iki seneng karo donya, iku mesti atine peteng. Sing disampaikno paling-paling ya mun delok tok krungu paham sesuk lali meneh. Muga-muga aku aja kaya ngono ah ngene. Yo kaya ngono tapi titik-titik lah. Nah, engko suwe-suwe ilang lah. Di kula niku nek ndelok kadang-kadang nggih ngaten niku iki murid-murid ki ora do paham-paham ki nyopo. Apa atiku sing peteng. Biasane sampean kan nyalahke murite nggih to. Oh, dedel, bocah kok dedel men. Murid ana sing wali men. Mbok kula sing mboten dedel ati jenengan Pak Guru sing peteng ngoten saged ngat. Saged ugi ngaten niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Man udzina lahu fit ta'bir. Iki enten ugi niki sithik kula sempurnane. Enten kadang-kadang kata-kata yang keluar dari hati yang gelap niku nggih bisa dimanfaat manfaat. Tapi tidak pengaruh dari orangnya, pengaruh dari hakikat apa yang dikatakan. Nggih sami. Kadang-kadang jenengan kan enten sing paham to saking kula. Ingkang kula sampai, saking enten sing paham. Niku mboten keranten kulone. Tapi keranten memang hakikat yang saya sampaikan itu yang benar. Kandungan yang saya sampaikan niku yang benar. Jadi bukan karena saya yang bicara, ada model kayak begitu. Jadi nggih, karena hikmah itu kan dolatul mukmin. Kadang-kadang kita bisa mendapatkan kebaikan justru dari orang nakal-nakal. Kita bisa menggantung pelajaran dari orang nakal-nakal. Misalnya sampean kebut-kebutan, sampean dikandani orang gugu, mbasan ora wong kebut-kebutan nabrak mati, sampean dadi malah orang wani kebut-kebutan. Itu jadi pelajaran dari orang ngebut nggih katen tadi. Bisa juga terjadi seperti itu karena hikmah itu barang hilangnya orang mukmin. Sampean bisa ambil dari mana saja. Google iso lah. Google niku sampean iso. Pokoknya kok ana barang hikmah ilmu manfaat sing sae niku asal mula milik orang mukmin. Apabila hilang dimanapun hilangnya, ambil itu. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki terasipun Mbah Kyai ngendikaken innallaha la yu'ayyidu hadzal din birrajulil fajir. Aja kaget. Gusti Allah nguatno agama iku karo wong lanang sing lacut. Wong lanang sing lacut bisa juga mungkin saya. Bisa juga mungkin saya. Quran, tafsir Quran menjadi marak. Banyak orang ngaji Al-Ibris. Sampeyan nggih ngaji kalih kula, ngaji hikam, ngaji kalih kula. Kadang-kadang Gusti Allah ngoten niku, agamane Allah menjadi kuat, semakin kuat. Sangka wong lanang sing lacut kados kula ngeten niki. Pun diakoni napa enten-entene. Menungsane kaya ngene, tapi nyatane agama itu bisa berserak bisa merambah kemana-mana karena dikuatkan oleh orang fajir. Niku berarti innallaha la yu'ayyidu hadzal din birrajulil fajir. Kadang-kadang di suatu daerah ada orang enggak sembahyang, tapi dia seneng karo agama. Nek ana wong neko-neko karo agama, dia yang natai pertama. Padahal dia dhewe lacut. Innallaha la yu'ayyidu hadzal din birrajulil fajir. Jadi hargailah itu. Ya, karena fajir apapun nyatane dia bisa menguatkan tentang ini kathah ngeten niki. Nah, tapi itu bukan karena orangnya, tapi karena kandungan kata-katanya, kandungan kebijaksanaannya itulah yang bagus yang bisa diterima. Niku wis sing dibicara wonge sing aweh takbir dan takbirnya. Niku bisa diterima
manakala didahului oleh nurul ma'rifat. Bismillahirrahmanirrahim. Man udzina lahu fit ta'bir, sapa wong wis diparingi izin untuk mengungkapkan masalah hakikat ilmu wahab, ilmu mukasyafah yang biasanya diambil dari Allah tanpa ada rantaran, niku mungkin fuhimat fi masami'il khalqi, akan mudah difaham di dalam telinga makhluk, telinga orang-orang yang mendengarkan. Lah tandane piye alamate? Alamate tiyang niku nek wis dikei izin karo Gusti Allah, iki lho ungkapno, barang iki kandakno. Niku delelah ngungkapke nggih gampang. Ora semang butuh mikir-mikir ngiyak-ngiyuk piye kata-kata sing enak sak pinunggalane, ora usah. Kaya-kaya lesane iki metu kaya mbrebeli. Ngaten niku. Ngeten tanpa mesti harus ngarang kata-kata yang indah. Mboten. Ya, seperti biasanya awake dhewe nek arep ngomong kan nek iso malah diapalke sik, digawe sing apik-apik. Para sederek wis diruntutke ngoten niku. Bukan itu. Di dalam persoalan hakikat bukan itu. Bukan indahnya kata. Bukan kiyak-kiyuknya kata, tapi nopo adalah nopo makna yang tersimpan di dalam kata-kata itu bisa diterima dengan baik, dan di dalam kita mengucapkan niku kita mboten usah berkesulitan karena mikir nek salah, mikir engko nek ngene nek ngono. Ndak ngomong seperti gerak refleks ngene Gusti Allah. Kapan enten napa-napa didahului diawali dengan semua itu adalah kodrat Allah, lagi bicara soal persoalane. Nek awake dhewe ngomong sik, golek siasat sik, bar kuwi mburine lagi iku kabeh terserah Gusti Allah. Awake dhewe mung ikhtiar mending. Tapi orang makrifat itu justru yang didahulukan itu ngono niki kudrahe Allah, kamalullah, iradatullah niku yang menjadi dasar utama. Kemudian khilahnya, ikhtiarnya itu setelahnya itu. Sehingga ketika kita berbicara ikhtiar, maka ikhtiar itu tidak lepas dari iradatullah wa qudratullah. Nah, orang kalau sudah diberi izin seperti itu, orang-orang yang dikehendaki oleh Mbak Kiai di sini itu sudah jarang diberi izin untuk menyampaikan hal-hal yang berkaitan dengan hakikat, hal yang berkaitan dengan ilmu mukasyafah yang didapatkan tanpa ada perantara ngaji atau apa, itu ada sendiri berkah wirid yang kita tekuni niku pelajaran sing kan wingi nanti tergantung datangnya warid. Warid itu tergantung pada wirid. Kalau wiridnya itu tenan, nanti apa yang ada di dalam warid yang datang itu juga temenanan, juga banyak begitu. Nah, dia tidak menyampaikan itu semuanya gampang, ndak usah makso-makso, ora usah golek kata-kata sing rumit, ora usah apa anane disampaikan. Niku nuduhake nek wong wis diparingi izin untuk mengungkapkan sesuatu, dan bila dia sudah menyampaikan maka makhluk itu akan mudah memahami. Juga begitu isyarat-isyarat yang dia sampaikan itu juga akan dipahami oleh mereka. Nah, ini di dalam disiplin ilmu tasawuf, ilmu hakikat itu ada. Kalau kita sudah berdisiplin dengan guru itu namanya ada isyarat dari guru. Ilmu-ilmu isyarat iki piye maknane, iki piye. Dari hal, tidak dari ucapan. Tapi kita kan tidak paham. Tidak paham ya karena kita membuatkan memasuki yang sesungguhnya di dunia ini, tidak habitat kita yang sesungguhnya. Kecuali kalau kita ingin masuk yang sesungguhnya, ada sesuatu di situ, ada satu gerakan pasti di situ mengandung makna, mengandung isyarat. Isyaratnya itu apa? Nah, ini orang salah, sesuai nek wong ora bener, ya iso digawe ramalan-ramalan. Oh, iku isyarate ngene. Wong kok ngene, wajahe kok ngene, sikape kok ngene, iku isyarate ngene. Mulane Imam Sayyidina Ali niku ketika ada orang bicara, beliau tahu wonge kaya apa. Tapi kalau dia diam, Imam Sayyidina Ali sulit.
saya harus menunggu 1 hari melihat orang itu seperti apa. Sayyidina Ali. Mulane ngomong ning ngarepe wong pinter niku hati-hati yo. Sak kecap rong kecap, oh kelasmu iki kelas ngono kuwi to. Tapi nek orang ngomong sulit dititeni ki kaya apa? Kudu ngenteni sik sedina ndelok kelakuane. Oh kaya ngono lah gek ngerti. Jadi lebih mudah ditebak, dinilai orang yang banyak bicara. Ngomong wes. Kancane ora dikeki wektu. Nek kancane ngomong dheweke ora gelem ngrungokke. Wah, senemeni sasi niku. Tiyang kok ngono niku wis ketara wis kono ndang bali ngono wae. Apa butuhane ngono wae. Seperti itu niki nek wis urusan karo wong-wong sing dingendikake Mbah Ki Ali Makrifat niku pancen nggih gampang-gampang angel. Ya gampang niku orang-orang seperti itu selalu memaklumi keberadaan kita. Angele nggih kita niku sulit untuk diajak omong kecuali nek diguamblangno. Nah, padahal di dalam istilah ahli thariqah, di dalam istilah ahli tasawuf itu ada isyarat-isyarat yang cukup dengan isyarat-isyarat bahkan lebih jelas daripada ucapan. Niku ada yang seperti itu. Nah, wah niku semakin sulit dipahami itu ngalor ngidul. Ya ngono kuwi. Nggih ngaten niku. Barangkali ada yang tanya, jajal. Ada yang perlu dijelaskan lagi napa terus pundi. Mungkin takon ngene. Gampang. Lah kula niki kira-kira wis dikai izin mengungkapkan sesuatu napa dereng Kiai. Ya mungkin nek sesuatu niki soal pakan ya mungkin ya karepmu. Soal blonjo sih ya karepmu blonjo. Tapi nek soal ilmu hakikat hati-hati. Saat jenengan sudah diberi izin atau belum diberi izin. Tandane nek wis diberi izin nggih kados kala wau delalah ngomongno iku gampang. Ora usah golek rekayasa ngomong sing neko-neko. Ngomong apa anane. Ketika kita menghadapi orang seperti itu kadang-kadang kesan kita kok blak-blakan, bloko suto. Ya memang dia tidak punya beban, nggak punya beban. Dan ngomong itu bagi-bagi mereka, wong sudah dilandasi dengan nurul ma'rifah, yang mboten ragu-ragu lagi. Nah kita kan isih hitung-hitung, kok gak salah, kok gak menusuk perasaan, gak macem-macem. Niku menuduhake nek cek kelas-kelas awal. Tapi kalau sudah kelas hakikat, mbak arep kok kapak-kapakno izine Gusti Allah wis paring izin karo aku, saya harus mengungkapkan seperti ini. Nah, ngaten nggih, ngaten. Ya, setidaknya kita ngertilah walaupun ya mungkin sulit kita ke sana. Sulite piye? Sulite waktune wis tuwa. Jadi mempelajarinya untuk sesungguhnya itu wis kentekan waktu. Oto nek uripe umure urung tuwa iki sibuk karo masalah duit. Niku masalah sing warai angel ngoten niku. Sibuk karo masalah pangkat niku sing warai angel. Ya, upama ngono tak jaluk rasa wong akeh-akeh siji loro tok wong sakmene akeh ngono. Nggih seperti itu. Ya Allah, nggih, mudah-mudahan kita arinal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu mutasyabihan alaina fanattabi'al hawa. Al-Fatihah.